Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pawartos dinten punika kula badhe mbedakaken bab pawai dinten kamardikan ing dina Rebo tanggal 28 Agustus kala wingi. Wates lebet rangka mengeti HUT RI ingkang kaping 79. Dinas Pendidikan Nom-noman lan Olahraga Kulon Progo ngawontenaken lomba pawai pelajar ingkang dipun gelar wonten alun-alun Wates. Acara punika dados salah setunggal pucuk ing perayaan HUT RI wonten Kulon Progo. Kaliyan ngalibataken 151 peserta saking pinten-pinten tingkatan sekolah wonten tlatah punika ingkang wonten antawisipun 31 saking jenjang SD, 21 saking jenjang SMP, 31 saking jenjang SMA, saha 18 peserta saking umum. Lomba pawai punika nampilaken pasukan baris berbaris utawi PBB kalih kreativitas menarik saking para peserta ingkang berkompetisi kaliyan tema Merdeka Lebeting Karya Indonesia Jaya. Acara punika dipunajeng-ajeng angsal nyerminaken tekad bangsa Indonesia kangge mbekta Nagari Kesatuan Republik Indonesia NKRI dhateng level ingkang langkung inggil lebeting pinten-pinten aspek gesang. Semanten pawartos ingkang kula sanjangaken, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.